sedane Mbahon yuswa 86 taun, kang uga mitra rakete almarhum Supriyati. Pahlawan peta iku kajaba digetuni lan disusahi garwa lan putra wayah, uga akeh disusahi wong sak pirang-pirang. Kepriye ora disusahi? Lah wong Mbahon iku kejaba wonge apian, seneng tetulung. Uga minangka sesepuh waskita kang bisa tetulung marang sok sapa kang petaman sak bangsane tembakan jengges tenung. Ngono wae, Mbahon ora nate narget kudu dibayar pira, nanging sak pewehe sing baku ikhlas. Nalika arep mitung dina sedane sawetara wektu kepungkur, sisihane Mbahon kang asma Mbah Tat sedih banget. Semono uga putra kakunge. Awit ing dina iku kebener ora duwe apa-apa. Duit sarta barang-barang sing bakal kanggo selametan ora duwe babar pisan. Mbah Tat mung bisa keronta-ronta. Amarga saking sedihe, Mbah Tat banjur muwun ana kamar. Aku banjur nyedaki, ngarih-arih supaya ora perlu sedih. Mesti bakal ana dalan kanggo pitung dinonan. Mbah Tat meneng, panyawange manter mangarep. Aku uga mung bisa melu sedih, welas, nanging welas tanpa alis, ora bisa tetulung utawa weweh apa-apa. Upama nyumbango ya mung sak kuatku. Dadak nalika ing kahanan sedih iku, ing jero kamar sing dienggo Mbah Tat lan aku dumadaan ana swara tanpa rupa. Luwih kaget meneh menawa iku suarane Mbahon sing seda 5 dina kepungkur. Aku kaget, tratapan campur wedi. Mbah Tat mandeng menyang sangkane suarane Mbahon. Aja susah Bune, kowe bakal tak kirimi blonjo. Saiki menyang kuburku kono, nggawa menyan abang karo lemewangi Hajar Aswad. Apa ngen menyane olesno ana maisanku lengewangine. Wis kono, ndam budalo karo anakmu lanang. Ing ati aku gumun, mosok iya ana wong mati arep ngirimi blonjo keluargane sing ditinggal. Ing atiku ana rasa ora percaya. Mbah Tat banjur tata-tata. Guh, anake lanang banjur diobo. Aku ngetutake nganggo kendaraanku. Awit makame Mbahon jarake meh sekilo saka omah. Sauruting dalan, aku, Mbah Tat lan Guh ora ana sing cemuit. Kabeh keli ing angen-angene. Ora watara suwe aku wong telu wis tekan makame Mbahon. Isih cetha banget, lemah urukan anyar, sinawuran kembang lan boreh ing maesane. Mbah Tat lan Guh ngaduk njegrek karo ambekan landung. Kaya ana pangrasa abot kang dipendhem. Guh nuli nyepakake prabot kaya sing dijaluk Mbahon lumantar suarane. Mbah Tat lenggah jengkeng. Guh uga banjir nyedak ibune. Nuli ngobong menyan abang sarta ngolesake lemewangi sing digawa. Mbah Tat umak-umi, sing aku ora ngerti apa sing diumak-umikake. Kukuse menyan gembuleng bareng lan gondo arum ndulep irung. Ketambahan meneh angambare lenga Hajar Aswad kang mula wangi keliwat-liwat. Mbah Tat merem sedeku. Guh uga mengkono. Mung aku dhewe sing ora. Mripatku tansah nguwasi kahanan kubure Mbahon. Ing ati ana rasa wedi. Awit
bareng lan kendenge menyan sarta amrike lenga wangi, githokku uga dadi prindang-prinding. Mongko wayahe ngarepake surup. Sepiro kagetku nalika Mbah Tat lan Guh isih merem dumadaan saka jero kubure Mbahon metu dhuwit. Metune alon-alon dipendeli bulah abang putih. Kabeh metu ana 3 bendelan, kabeh eketan ewon. Aku nuli bengok. "Mbah, duwite metu tenan Mbah." Pambengokku gawe kagete wong loro sing lagi merem iku. Duit tak jupuk, tak lungake Guh sing isih gumun kami tenggengen. Mbah Tat uga mangkono. Dadi wong telu mung pandem-pandengan. "Kula itungi nggih." "Iya Mas," wangsulane Mbah Tat alon. Duit muli tak itung. Lah dalah, kabeh ana 5.150.000, ora sethithik. Lan duit sakmono mestine ya cukup menawa kanggo slametan 7 dinonan. Sakwise kelakon tenan bisa antuk duit kaya sing dijanjekake Mbahon lumantar suarane. Aku wong telu enggal-enggal bali. Sesuke Guh lan Mbah Tat bisa blonjo praboting wong slametan 7 dinonan. Mbah Tat lan Guh wis ora katon susah meneh. Lelakon iki lumaku 3 taun kepungkur. Ing wanci slametan 100 dinane Mbahon, mendak sepisan, mendak pindho lan sewunan. Aku tansah bisa nekani acara slametan iku. Lan pranyata Mbahon uga tansah kirim duit kanggo slametane. Nanging kirimane mau uga kudu dijupuk menyang kubure kanthi laku kaya njupuk duit sing sepisanan kae. Mung kang pungkasan yaiku nalika sewunane Mbahon anggone kirim ora liwat kubure, nanging dikirim ana ngisor bantal kamar. Awit bengine Mbahon uga nyuwara, "Sesuk duwite tak kirim ana ngisor bantalmu, Bune." "Iya Pak, tak jupuke." "Nanging panjenengan saka ngendi? Duit sakmono akehe ing alame panjenengan?" Ditakoni Mbah Tat wis ora sedih meneh kaya biyen-biyen nalika lagi ditinggal sedo Mbahon. "Aku nyambut gawe, Bune. Aku ya nambani wong-wong sing butuhake." Wangsulane Mbahon mung awujud swara. Wangsulane kang tumrap aku aneh banget. Apa iya ing alam kubur wong iku uga kudu nyambut gawe? Halah mbuh, aku dadi saya nemen ora mudemku. Arep ora percaya, nanging lelakon-lelakon iki kedadian ana ngarep mripatku. Arep percaya, nanging atiku isih tansah tida-tida. Lan sajake duit kiriman sing ana ngisor bantal iku mujudake kiriman pungkasan. Sebab bubar iku Mbahon ora tau kirim meneh. Sebab liyane bubar sewune Mbah Tat uga banjur nyusul Mbahon menyang alam kelanggengan. Saiki mung karisi anak lanang Guh. Amarga Guh bisa nyambut gawe entuk penghasilan, Mbahon ora kirim meneh. Aneh nanging nyata. Nyata nanging aneh. Kabeh mau dak sipati kanthi ora sengaja. Nanging nganti seprene pikiranku ora gaduk yen nyeling-nyeling lelakon iku. Kang dikirim iku duit saka mendi? Kok ya bisa ya wong wis mati isih kirim duit? Ah, mbuh, ya mung Gusti kang pirsa lan nyengker lelakon aeng iki.